di mana sih jantung hati saya? Jantung hati Tuhan ada di Kampung Baru. Caca Marica hehe, Caca Marica hehe, Caca Marica ada di Kampung Baru. Di mana sih anak kambing saya? Anak kambing Tuhan ada di pohon baru. Di mana jantung hati saya? Jantung hati Tuhan ada di Kampung Baru. Caca Marica hehe, Caca Marica hehe, Caca Marica ada di Kampung Baru. Mana sih anak kambing saya? Anak kambing Tuhan ada di pohon baru. Di mana jantung hati Tuhan? Jantung hati Tuhan ada di Kampung Baru. Caca Marica hehe, Caca Marica hehe, Caca Marica ada di Kampung Baru. Di mana sih anak kambing saya? Anak kambing Tuhan ada di pohon baru. Di mana jantung hati saya? Jantung hati Tuhan ada di Kampung Baru. Caca Marica hehe, Caca Marica hehe, Caca Marica ada di Kampung Baru. Siap. Pici cangko, pici cangko yang apa? Aku enak. Ayo para kanca rasa seswa rupane ireng-ireng, najan rupa ireng-ireng rasa seswa akeh wong seneng. Pondok bisa enten jalarenden anggo terus ilmu bisa
ireng-ireng rasa siswa akeh wong seneng pondok bisa ente jalaraden aku terus ilmu bisa tambah jalaraden uti terus ayo simbok bapak gagang bayu wis mangsane wong golek ilmu suci marakersane Gusti wajib kita bocah Islamiku kudu sing sabab panguding ilmu awit gatine mudi mengerti Allah pangeran do Allah kang maha suci wajib umat bocah Islamiku kudu sing sabar panguding ilmu awit gatine mudi mengerti Allah pangeran do Allah kang maha suci wajib umat bocah Islamiku kudu sing sabar panguding ilmu awit gatine mudi mengerti Allah pangeran do Allah kang maha suci wajib umat bocah Islamiku kudu sing sabar panguding ilmu awit gatine mudi mengerti Allah pangeran do Allah kang maha suci mata saya dua hidung saya satu saya dua pakai sepatu baru aku punya kawan masuk rasa siswa kesenian baru sesuai kehendakku jika aku berlatih tunduk pada guru nanti akan tercapai segala maksudku jika abang sekolah abang suka bolos nanti ku kata ayah abang kena jotos mata saya dua hidung saya satu kaki saya dua pakai sepatu baru mata saya dua hidung saya satu kaki saya dua pakai sepatu baru aku punya kawan masuk rasa siswa kesenian baru sesuai kehendakku jika aku berlatih tunduk pada guru nanti akan tercapai segala maksudku jika abang sekolah abang suka bolos nanti ku kata ayah abang kena jotos mata saya dua hidung saya satu kaki saya dua pakai sepatu baru mata saya dua hidung saya satu kaki saya dua pakai sepatu baru aku punya kawan masuk rasa siswa kesenian baru sesuai kehendakku jika aku berlatih tunduk pada guru nanti akan tercapai segala maksudku mata saya dua hidung saya satu kaki saya dua pakai sepatu baru mata saya dua hidung saya satu kaki saya dua pakai sepatu baru aku punya kawan masuk rasa siswa kesenian baru sesuai kehendakku jika aku berlatih tunduk pada guru nanti akan tercapai segala maksudku jika
ketika abang sekolah, abang suka bolos. Nanti ku kata ayah, abang kena jotos. Pak Pong Pak Mustafi ajan baca kena ke kodong kucir tingko wae tanja salat tingkai. Oh rasa sesuatu pintari. Pak Pong Pak Mustafi ajan baca kena ke kodong kucir tingko wae tanja salat tingkai. Oh rasa sesuatu pintari. Pak Pong Pak Mustafi ajan baca kena ke kodong kucir tingko wae tanja salat tingkai. Oh rasa sesuatu pintari. Pripun Cak Bagus? Lah ya ki. Oh ngene iki to. Nggih. Rasa siswa berani tampil beda ora Mas? Kandhani kok. Lah biasanya dhewe nek ngobro, Heeh. sing dadi ki mung siji loro le. Ha iki kabeh iki. Lah iki nek rasa siswa sing dadi kabeh. Heeh kabeh. Iki dadi tenan apa etok-etokan to le? Iki anake sapa ya iki? Tilik isi Iki tilik anake isi. sapa iki? Kok marai nyet iki dadi tenan ora le? Kalah yo ngalah. Yo dadi tenan iki. Heeh, dadi kodhok. Delok. Walah ngapusi jebul. Guyu to. Guyu. Oh turu Pak nggih. Nyuwun lagu apa le? Alah bojo loro. Cah cilik Kok kaya bojo jane loro? bojo loro. Bojo loro le. Siji wae ya. Le tangi le. Nek loro Ayo kakean. sesuk sekolah ayo gek wis. Lah iki kok malah kelonan urung-urung kelonan. Yalah. Halo kalian nuwun nggih. Halo. Piye to iki jane? Mas, jaluke bojo loro ya. Ya. Piye? Jane iki yo seneng sing doron-dorondo ngono Mas, ning. Ya le yo. Yo munggah ra aku ya le yo alah. Tak gitu, Dadi kita tenan. gitu. Alah tak cium tenan lho. Alah, alah. Alah. Oh, anak pawang itu Pak. Jadi dikasih bojo loro sayangku yo. Heeh. Ya kayak tangi ya Leo. Ayo. Abang biru lampune disco. Iki sitra aku le. Heeh. Awak guru mas mikir bojo loro. Aduh duh. Bojo sing enom Sayang. kejaluk disayang. Waduh. Sing tuwa jor wegah digoyang. Ayo. Silah obat rapi sotur. So, Antuk tode muga antuk waktu. piye sayang? Mikir butuhe. Sayang. Mikir blanjane. Iya.
Dedi So lo ya Mas mikir bojo penak jomblo bojo sing enom sayang jaluk digoyang sing tumpon serwaga ditigang ayo deh sirahku beneran bisa tur soto deh antuk asmodi uga antuk waktu aduh waktu tapi kira butuh sayang tapi kira belanja iya terus saiki bingung hati ayo deh ayo hey Malam dina boleh rono tolong dino bali nengene sayang sing sedina piye kanggo sapa sing sedina kanggo sing duduk tolong dino boleh rono tolong dino bali nengene sing sedina kanggo sapa sing sedina kanggo sing duduk sing sedina kanggo wong liya so lagi Wis. ket nah iki ket aku dadi ayo iki ikat mau kok dhuwur jingkrong wae to iki piye ta le le iki ngopo iki njaluk apa le takonono jaluk apa le jaluk pop es karo wae pop es iki piye Nggih. Mbok bilih wonten penonton ingkang request ya Mas ya. oh nggih monggo Mbak di request boleh, monggo. yang mau menyumbangkan suara emasnya Sewu juga siji. boleh Ya dikasih Mas, sewu siji Mas. sesarengan rasa sesmo asli lo minumnya susu murni nasional lalala aduh romo iku kapuran netaku yen ono salah lan luputku
rasa siswa lagi minum dan susu murni nasional. Rasa siswa ya. Ada Mbak Flerina. Asik. Aduh Romo ibu nyabaran aku yen ono salah lan luputku ya tak rumangsani aku duweni dosa nganti saiki isih rasane dada. Oh wengi lali tansah tetunggo memuji marang kanggo wasa enggal itu mari pangapura urip tentrem ayam muga ganti mangsa. Nganti anane lali marang wong tuwa yen nganti ono sewu siji sing wani Ganti ana anak wani marang wong tuwa yen ganti ana sewu siji sing wani. sawargane donya ana sakone wong tuwa wong kang sedya gedhe ganjarane. Suwargane donya ana sukone wong tuwa wong kang sedya gedhe ganjarane. So iyo Yo. Yo. iyo iyo kita pulang sayang. Yuk kita pulang yuk. Ripati milang milih esame kuciwat gawe sang sekabulan busana nirasutra pancawarna melangen beksan oke mati sesoter. Iyo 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 dikasih jalan. Bilang apa Mbak Sekar? Terima kasih sayangku. Sama-sama. Yuk. Oh ya ya oh. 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 Hoi. Da da da
Iya. Ayo, Cong. Kurang loro, yuk. Kritik suarane prajurit kutha wis agebrang lumayu nuju kalengan swara tambur ngiring lumantar antariksa bacut sampan dimati nolo kelo kumpawa kritik suarane prajurit kutha wis agebrang lumayu nuju kalengan swara tambur ngiring lumantar antariksa bacut sampan timang beda kala kumpawa. Pakde lupa ya sama aku. Alah lele. Kok yo cepil ning kono ta le? Lah wong ya ketok putih ngono lho ya bocahe kok ya lali to, Pak. Nyuwun apa le? Nyuwun apa? Jaluk apa le? Jaluk supit jari. Jaluk supir. Ing sisih kidul tanah Jawa dumunung ana segara kang nyata gedhe ombake ana jalma kang nyata wani sembrana kreta kencana dadi Surya Dewa Rakono Katike Katon sumunar uga nyang sepake raga setro bisa mesthekake Rara Kidul Kanjeng Ratu ing kraton Segara Kidul Rara Kidul kang jumeneng ing kraton Segara Kidul